Monggo Mas, kasih lagi lebih. Wah, berisik barang. Mojilo. Bang, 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 bang. Yo. Ayo, wah. Jebol gawe. Kita akhiri. Ya. Tapi ya. Kok panitia lho? Harap sangka seni kata Maya. Ya. Seriono? Yo! Ayo, semangat. Jebol gawe. Eju, Raksu. Joget Ju. Ya. Udah. Ye, garapane. Wah, Pak Haji Tomo ngaturne matur nuwun. Nggih. Amargi Mas Sudek sampun nuhune napa pamundhute panitia. Nggih. Aku wakili panitia ngaturne matur nuwun. Wis joget musik. Sik popo garapan radong kok. Ora apa-apa. Arep mirang-mirangke kanca iki. Asline. Mulane takon jogete wong aku melu pirang-pirang taun ning sprene yo urung pas. Ya, Jan luar biasa luar iki. biasa. Sisa-sisa garapane ya Mas ya. Dalam Garapane wong sisa-sisa penggarape. iya. Kowe pengarepe iki nangger mumpuni yo ngene iki. Iya iso mayang. Iso nabuh, iso joget. Weh, tenane lho. Pak Lai iki dalang sejati, iso gawe wayang. Pak jenenge seniman multimedia. Kok multimedia. Kuwi kaya koran kok multimedia piye to kowe iki? Kok iso multimedia piye to? Serba bisa ngabehi ngono lho. Multi talenta. Oh, wis diganti to. Ganti. Ora kabar kamu. Multi talenta multimedia. Terima kasih kalian Mas Purwadi nggih Mas. Oke. Kepada Bapak Purwadi, Bapak Aji Tomo, Bapak Tuhu Legiono, Bapak Joko Sulistyo Mas Sulis, lalu ke Bapak Santo, Bapak Mulyono, kang minangka dadi badal wakil para warga. Yen rawuh ana buku, paring dawuh Purwomadya ngati wisanane, aku supaya mayang. Nggih, matur sembah nuwun Nggih. kagem panitia ugi sedaya warga masyarakat Nggih. wonten ing Kebon Sari. Nggih. Dasare masih jam 1 kan. Empun jam 1. Oh, wis ora krasa. Ora ya. krasa. Ah iya. Wong seneng-seneng iki nangger kakean, marai juare, marai saorarane iki. Jelek. Iki prayogane ngene lho. Piye? Bom gawene limbukan wis rampung. Prayogine Pangkatmu ki opo? Lah kok terus perintah limbukan wis rampung. iki wis rampung. Iki nutukne lakon. Monggo. Betul. Iya. Ya. Seneng-seneng tuh gara-gara ya. Nggih. Oke ya. Siap. Wis nenggo. Pamundutan tutupnya goro-goro. Ngaten. Itulah dadi kabeh. Nggih. Lakone cendak. Oke. Monggo. Yo, mendong, gemyong. Balik.